senadyan wujud temong peksi dewe-dewe dum ke sik men disekseni karo piyai akeh. Nah. Terus. Dalangipun sampun Mbak anu, Mbak Maya pun, Mbak Eka pun. Bu Kesi, Mbak Pujiatun. Alhamdulillah. Ya wis pinarak, Nduk. Kula dereng, Pak. Kula dereng. Mosok to? Saestu dereng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono kuwi cukup, Bos. Terusno, yo. Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula Umi Hafifah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Kaya balik neh to. Ngaturaken panuwun, ngono lho. Ngaturaken panuwun. Panjenengan sampun kersa mengapresiasi. Oh iya. Bapak kula Ki Cahya Kuntadi channel. Ora sandiwi channel. Kuwi lek YouTube-ku Cahya Kuntadi tok channel-channel ora iki. Ayo. Ki Cahya Kuntadi sampun mengapresiasi Bapak kula Ki Cahya Kuntadi. Mugi-mugi yo. Mugi-mugi ngisin-ngisin lho sedaya para warga masyarakat. Sedaya warga masyarakat ing celep mriki tansah pinaringan katentreman. Tansah pinaringan katentreman. Mboten kata lumpen. Ibu Bupati Sragen. Mugi tansah amanah mengemban dharmanya. Bapak Bupati Karanganyar. Sungkem kula kunjuk. Sampun ngantos kendhat. Anggenipun ngayomi seniman Karanganyar. Sedaya para lenggah. Mugi-mugi tansah pinardawa ing kamulyan Durga Mendak Kala Sirna Yuwana Basuki. Tentrem lahir batin, slamet donya akhir. Amin. Kok kowe melu amin iki piye maksudmu? Terokno kok melu amin lho. Kedawan, Pak. Sedaya para pamirsa. Pinaringan kesehatan, murah rezeki. Durga Mendak Kala Sirna Yuwana Basuki. Terus apa, Pak? Tentrem lahir batin. Slamet donya prapteng akhir. Amin. Oh iya, bocah iya. Nembang ya, Nduk? Nggih, Pak. Lah, jan bareng mundak umur, mundak cantik. Ayo. Nano. Sasine sura, jare gamane wong Jawa sing ampuh siji sabar, loro melek. Aja turu sore kaki. Ayo, coba kaya apa? Sapa ngerti yen engko kaya Mbak Eka disawer? Ayo, Amin. Amin. Terus. Aja turu sore kaki. Nino nyangking bokor kencang nane saya ingin mumpung sampean lah generasi seniwati ya ta. Nah ngene
sok-sok anane pandemi iki iso dadi srana awake dhewe sebagai seniman ki mawas diri. Nggih. Mligine bab apa? Manajemen. Sok-sok nuwun sewu, sinden yen lagi laris, ya toh? Nggih. Sinden lagi laris, dalang lagi laris. Ngono kuwi apa-apa dituku. Nggih, Pak. Nah, toh, sandangan gonta-ganti, gelange ngrimbyang, kalunge gedhe. Nah, toh. Nggih. Ning kocapo bareng wis tekan sasi poso utawa sasi sura, mesti kabeh mau mesti didol neh mergo nggih urip. Nggih, Pak. Duitmu kok lumpukne apa kok nggih foya-foya? Kula lumpuk nih, Pak. Tenan. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Nggih tuku apa, Nduk? Nggih. Alhamdulillah. Riyen nika, Pak. Apa? Kula sak pleke kula nderek jenengan. Sak pleke iki apa? Kok plak-plek iki apa? Sak pleke niku. Sak ploke. Sak ploke. Plak-plek. Sak ploke Ayo. kula teploke kula Malah teplok. Kok teploke iki basa ngendi? ngen kula, Pak. Ngenmu, teploke. nggih. Anu sak suwene kula nderek jenengan wis ngono wae. Nggih. Teplak. Sak ploke kula nderek jenengan. Riyen kan kula pun nate anu to, Pak. Lumpuk-lumpuk. Nggih, lumpuk-lumpuk nika. Hmm. Terus alhamdulillah riyen kula saged tumbas ingkang rudonis kawan setire bunder, Pak. Alhamdulillah. Ngono tegese pinter nyentelke. Nggih, Pak. Syukur apa? Avanza, Sanes, Pak. Xenia, Sanes. Panther, Sanes, Pak. Kijang. Sanes. Lah apa? Selepan. Malah tukone selepan iki apa ora? Kok tukone selepan nggo apa kuwi? Ndamel nyelep, Pak. Mbok nggo usaha bapak ibumu ning omah. Mboten jane. Lah nggih apa? Ndamel nyelep Pak Kamit. Ya aja kaya piyayi kaya ngono diselek. Ah ya dibedil wae iki. Heeh. Terus Nduk apik suaramu, Nduk. Ayo. Isine tunga tetula Sandang. sandang kelawan pangan No neno. ya iku bagian nipun Karo laras ya wis pleng. Tur ya cengkoke ya luwes kaya ngono, suarane ya berkarakter. Ha iya, Terus wong malek sabarna rimo supados larene saya semangat anggene sinau lan belajar kagem para lenggah kula nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Ayo men bocahe saya semangat saya makantar-kantar li sinau. Ya Nduk dibacutke tembang kangen dening Umi Hafifah. Dados wayah wengi udan krimis rawes wes bagi mutekan sasenate
Matur nuwun. Sendok nah sik. Menika wonten bebungah saking pepunden kula Ibu Bupati Ibu Dokter Hajah Kusdinar Untung Yuni Sukawati untuk para seniman seniwati pada malam hari ini. Nah, sepisan kagem yoga atau pengrawit. Monggo mriki Pak Bagong kok Pak dipun nami Pak. Nah menika Mas Gelar. Ih. Nah, jan nggih seniman entuk wahyu tenan nih. Ayo. Sinden-sinden. Nah, didom sik Omnya. Nah, wis dhewe-dhewe dumke sik. Men disekseni karo piyai akeh. Nah. Terus. Mbak Pujiatun. Nah, wis kabeh to? Kula, Pak. Kula. Kula piye to? Kula dereng. Pengrawit lak sampun. Sampun. Menika ugi wonten dalang. Nggih, Bu, matur nuwun, Bu. Dalang. Dalangipun sampun, Mbak Mbak Maya pun, Mbak Eka pun. Bu Kesi, Mbak Pujiatun. Alhamdulillah. Ya wis pinarak, Nduk. Kula dereng, Pak. Kula dereng. Mosok to? Saestu dereng. Sindene lak 5. Nggih. Kok gegem ning kono aja-aja. Mboten, Pak, saestu, Pak. Kecret nang kene nyonya. Sake ngono nangis. Matur nuwun karo Bu Yuni sik ora. Matur nuwun Bu Yuli, pundi Bu Yuli? Bu Yuni. Wah. Bu Yuni. Wah, wis. Matur nuwun Bu Yuni. Heeh, nggih. Oh, sampun kondur, nggih. Matur nuwun Bu Yuni. Bapak. Alhamdulillah. Piye? Sugeng dalu. Ayo. Kudune lek bintang tamu ya bayake seragame ora padha karo kancane ngono. Lah kula diseragami lho, Pak. Karo sapa? Kalih Ibu wau. Lah gelem. Lah bintang tamu nggih KCE selawe lho, Pak. Lambemu. Ngono ora oleh seragaman. Ngono lho ora ngetok-ngetokne karo bapakmu ora. Lah aku memperjuangkan aku matur karo Mbah Parno. Mbah mangke bintang tamune mumpun sinten-sinten jenengan senengane lak umi to. Nggih Pak Dalang, mangke lak mesti katut. Nggih katut ning kedah dadi bintang tamu. Lah ngoten iki tambah anggaran pinten? Anggarane tambah sementen Mbah No. Mbah No mung manut wae mergo aku matur karo Mbah No. Lah aku ora matur karo Mbah No bengi iki wis dadi sinden biasa, entukmu ya mung 250 ngerti ora? Ngono kuwi. Lah nggih lah niki wau berarti kula angsale 275. 275. Nadyan 275 anggere disyukuri insyaallah ora lokak parandene malah saya kebak ngono ya. Amin. Jenengan nyuwun persenan napa mboten? Nyuwun persenan mboten? Oh, ora arepe ngreget-ngregeti tanganku. Ora. Gur dhuwit semono perseni. Ayo. Pol-pole arep tukane cilok wae. Ayo ngono kuwi. Matur sik ayo karo Mbah Parno karo Bu Kasmini sekeluarga. Ayo. Wilujeng dalu Mbah No kalian Bu Kasmini. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panjenengan sampun kersa nresnani kula sak rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi panjenengan rezekine tambah kathah. Amin. Tambah barokah. Amin. Sehat panjang yuswa, Mbah. Mugi-mugi nek panjenengan sampun kathah rezekine melih, jenengan enggak payang melih nggih, Mbah. Nggih. Mungkin bintang tamune kula melih. Bener. Neng nadyan kaya ngapa lan kepiye gandeng Mbah No iki lak tresna banget karo sampeyan. Mumpung disekseni karo warga masyarakat ing Pangkur Kartoharjo Ngawi kene. Nuwun sewu Mbah No timbangane mung wira-wiri dledar-dleder. Lah nggih. Mang mriki Mbah, mang mriki. Jenengan lak seneng kali Umi, mang salaman kali sinden Umi Hafifah mriki. Ayo. Niki putu jenengan. Ayo. Mriki Mbah, mboten napa-napa. Pancen penggemar kula niku sepuh-sepuh. Iya. Khusus sepuh-sepuh penggemar kula. Ora apa-apa, sepuh malah penak dikeroki turu kok. Mboten napa-napa. Mriki Mbah No. Ayo. Monggo Mbah. Nggih. Ya Allah. Dipapak dipapak rada medun rono sampean. Iki lho. Piyai Sembodo, piyai sing jan luar biasa ya iki. Nggih. Monggo Mbah. Mriki Mbah. Sekedap Mbah, men disuting teng streaming jenengan men dipirsani kali piyai kathah nggih. Sakmenika mang paring dawuh
rasane dalu menika pripun? Ayo Sobi, nggih. Diolure to. Nggih. Oh, itu dahar lho, Pak. Ayem. Napa? Adem, raose ayem nak dem. Adem, ayem. Nggih. Seneng nggih. Temen Nggih. sedaya sami ningali danten. Nggih, ningali sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sedanten. Nggih. Terus kinten-kinten mangke sak sampunipun mirsani pagelaran dalu menika monggo ingkang rawuh sakmonten kathahipun. Kinten-kinten mangke menawi mantu putra-putri jenengan ajeng wayangan melih napa mboten? Nanggap melih ngoten. Nanggap melih. Sing seru nanggap melih mboten? Nanggap melih. Disekseni danyange pangkur. Nggih, Selek amin. mantu ora wayangan neh lek nek celorot ijo dawa aku ora tanggung jawab. Nggih. Nggih, ngaten niku. Niku sinden favorit jenengan Umi Hafifah. Pripun niku Nggih, tiyang kula iki, badhe dikapakne, Mbah. Lah dateng. Jadi nek pun panggih kula terus kula dikapakne. Ya njaluk gendenge podang kuning kok terus tak sawerno. Saestu lho nggih, tapi Iya. ampun selawe lho ya. Boten. Sembodo. Oh to, monggo. Nggih, Podang siap. kuninge. Nggih. Dileksana. Walaupun salaman derek kali Umi. Derek. Oh, salaman riyen. Sampun lho mau, Mbah. Tapi Kesopen. mboten napa-napa lah. Nggih. Tidak beli. Nggih. Diambung astane men ketularan sukses. Nah. Pangestunipun nggih, Mbah. Nggih. Ya, amin. Bar kuwi mesti tangane Mbah No iki seminggu ra diumbah kuwi kok. Teh niki dicekel terus lho, Pak. Niki kula ya Allah. Kula goceki terus nih, Mbak. Nggih. Niku kula goceki terus niki Kajeng pripun? Duka nih kok kelet mau ini disawer ketok niki. Lah Nggih disawer ketok niki. kajenge nembang riyen. Golek nembange apik nembe dipun sawer. Ya. Khusus podang kuning jenengan pinarak teng mriki mawon riyen. Mergo yen kondur mriko mandak melih, mangke lek nyawer kaduan gitu. Nggih, Ayo, nggih, nggih, Mbak. nggih. Pun jenengan Bawan mriki, isih. jenengan mriki mawon nggih, Mbah. Kula tak mriku nggih. Amen, Nggih, nggih. Pun. Nggih. Betul. Jenengan nembang mboten? Mboten saged, Mboten saged. tukang macul kok. Oh, nggih. Tukang macul, macul Nggih. bekas mini ya. Nggih, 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 nggih. Radi mriki lho Mbak No mangke dawah lho. Nggih. Oke. Nah, gitu. Iki kaya nang tengah sawah ngono Mbah No momong putune karo nggawa kombi. Ha ya. Kombi niku napa, Pak? Takono Mbah No kombi napa, Mbah? Kombi napa, Mbah? Nah, nika mriksani teng Wiking. Kleser pantun. Oh, Kleser ngoten. pari. Kombi niku. Rong engok, Dik. Dereng inguk kula. Ngono kombi. Kuwi mergo duwe kombi pirang-pirang akhirnya kena nangkap awakmu kuwi. Oh, ngoten nggih, Pak. Ayo. Amin. Yo. Kok tak gawane lah. Nggih. Nah, nah, nah. Nggih, matur nuwun, Pak. Kula mboten saged derep lho. Ah, Lah iya. Gendenge dereng malah sawere riyen ngoten Niku pripun. nggih pancingan riyen. Oh, ngoten. Yo. Ayo. Natian wujud temong peksi agawe telining berontak Nano nanang. alus manis nengsa Ingkang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa nih Mbah No? Suwantene jen tuweteh sanget niki. Watene teteh. Nggih niku. Lah larene ayu mboten niku? Ya ayu sanget. Ayu nggih. Nggih. Suarane teteh, bocah ayu ngono. Nek biasane anggere nek piye munggah mongko Umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok, Nduk. Ayo didolne diesel no. Guyon. Yo. Wasawenggen kungla lana
podang jenar iba bunga hingatiku nyanding bisa dadi niku bawanipun sampun dipun aturaken Mbah No nggih dening putu jenengan Umi Afifah nggih Niki pripun langsung nyawer napa mengke? jenengan kula malah isin jenengan piye Om Bang Sulono Om sing nampa awakmu lho nggih pantese to Mbah Pantese kono ya nek wis bar jane. Nek urung-urung disawer iku gek-gek mandek iki. pun kula nderek mawon Mbah No Mbah Ya, dalam. masake Umi niku lho raine malah kaya kotak amal niku lho Ah, masak nggih lah niki kados pripun iki malah aspal niki. nggih pun to merdika kemawon wong nyawer ya alhamdulillah wadine ora ya kebangetan jenengan Nggih. guyon Mbah guyon Nggih, nggih. sehat nggih Amin. nggih Nggih. niki kajenge nembang sik Nggih. oh nggih nembang Om nggih Ya, Om. jenengan Nembang. lagi mriko segede Mbah No segede Nggih. mangke ndak keselintak sampean pun mriku pun aman ta mriku ya Nggih. Umi Afifah yo iki ratune podang kuning men ngaturake tembang klangenane Mbah No ya yo buka celuk podang kuning yo